Mekar bang setan niku ora. Bojomu rapat ya ning omahku ning Mekar ngontene jaminan sembarang dhewe ning tak akal gol. Tak mbok akal piye. Nek mulai ketoprak iki aku nek esuk nggowo jaminan kok ketoprakan. Terus Nek rapat pas bang Mekar tak usugat. pertanyaane siji. Pertanyaannya apa? Ana wong jenenge rapat kok Bang Mekar lho. Lho ketuane bojoku. Berarti nek nang omahe ndekne petugas bank Domoro kabeh iki utange ra mung siji. Berarti Bang utang rapat. utangmu akeh man. Bojoku iso ngilang nek perkara kakean utang. Bojoku ngilang nek pirang-pirang dina ya perkara utang iku. Iso ngilang lho bojoku ampuh kaya panes tagih utang alon itu. Nek aku nek mikir Sariman iki ya sepel karo bojone lho. Kok sepel apa? Saged Mbok menawa wis jodoh pancen no. Kok ngono? perkarane. Sariman lak merongos to. Heeh. Lho bojone kok ya melu merongos. Cangkemmu nek ono sing penak. Aku ki wingi dolan nggone Sariman ya Allah, nyawang bojone ra mentolo aku. Iki aku ra dadi tumbakmu. Ora pengalaman iki. Lho, ora pengalaman ben nyoto lah. Aku wingi dolan nggonmu nyatane bojomu ya Aku merongos. wis pedoman duwe bojo ora ayu lah ning gingsul. Lho, bojoku gingsul lho, Des. Sik to. Sing aran merong sapa? Man, Apa? bojomu iku ora gingsul. Umume gingsul iki siji loro. Lah terus? Lah untune bojomu metu kabeh kok gingsul. Iku jenenge merongos. Ning lak gingsul. Merongos. Ora merongos. Lah apa? Cangkeme gak kamot. Ono kok cangkem ra kamot. Ya Allah Gusti. Lah minjem ra kamot dak ngene ngandalmu. Angger nyelok fa. Karo idune nyemprot-nyemprot rahi. Ya angkrek ning tak syukuri gol. Lah nggih. Bojo elek tak sayang dunia sampai akhiratul kasana wa kina ada banar. Mulane aku bojo siji ya siku. Ya wis ora kaken aku nek pengen apa wedok ayu lah ra pengen aku gol. Ngoten nggih. Aku petuk ning dalan umpama petuk wong gone wong ngene wong bugel. Heeh. Iku wis tak ibaratno bojoku. Kepethuk bakul ning pasar ibaratnya tak bayangno bojoku. Oh, apik. Kepethuk biduan penyanyi ya tak ibaratno bojoku. Senajan biduan penyanyi kuwi ayu. Ning tak ibaratnya nyawang bojoku sawilah kaya ngono. Umpama sampean mangan, Mangan yo bayangno pokoke kepethuk pelayan restoran yo bojoku sawilah. Aja meneh iku Don. Aku pethuk wong edan tak bayangno bojoku. Edan kok sebune kok kaya bojoku aku yo. Doyan karo wong saking edan. sayange kok Gol. ngeten lho. Iya. Duwe paugeran niku aja Iya. sing kleru. Ngono ya Pak ya. Nek jenenge wong ganteng ki ora kok mesti kudu kakean dosa niku. Lah ngono lah aku Aku berketen. dungokno man. Kabeh niku kan kari akhlak dan moralnya. Ngono ya. Akeh lho Mas, wong elek kelakuane elek, tumindake elek, tanggung jawabe elek yo ana. Ana Gol. Lho piye? Biyen ki aku duwe kanca, Mas iki cerita asli. Wonge wis elek, penggaweane nurut-nurut. Lah tak openi, Mas. Kandilalah bareng kahanane kaya ora ana apa kanca, tak dadekno dagelan, Mas. Oh iya. Bareng dadi dagelan, wah duwite akeh, Mas. Bareng duwite akeh mlete cah iku. Mlete terus gawe ketoprak dhewe. Nemen ning wong kentir iku. Iya. Wong edan iku. Aku tahu Ora lakoni ngerti ngoten budi niku. goblok iku. Wong iku rupane elek lho. Oh Mas. suelek dipinterno. Nah, dadi dagelan lu kok malah mlete iku cah iku. Lah iya. Mlete iku. Lah bareng adek kok juwatosane ra ngene ngene. Bareng gawe ketoprak dhewe wong ora reti kahanan lor kidul, ketoprake ora payu, Mas. Terus Bareng ketoprake ora payu, omahe didol, Mas. Utah. Saiki nurut-nurut. Resik. Lah kok malah delalah wong lorone karo bojone ya duweni lara, Mas. ngono ya. Mulane wong niku enake diapakno ya, Mas. Mungkin kita ora penak. Ana apa man? Kita kok kaya aku kene. Lah kan wong sapa ora? Iya padha kene. Jangkrik iku. Lah berarti ya kowe. Lah Kowe rumah iki aku sapa? disindiri ning ra ngerti. Ya iku pancen aku, Kakang. Kowe to? Iya. Oh. Jangkrik melepuk pas sugih saiki lho. Mulane to, Ngono ya. nek sampean ku dadi dagelan iku ra kudune ngerteni ngoten Ngono iki. ya, Mas ya. Urip iku sing prasaja, aja meri karo Bandane wong liya. kowe kok ngerti. Aplok kena, remuk iki Pak Wo, aku Pak Wo.
Paham aku nek ngono ya Allah bocah kok pintere kene, bocah kok gantenge kene. Gila nih wong. Iso malah kaya kingkong. Mulane kaya awake dhewe iki mau klebu kanggo kanca-kanca carane kaca penggolo. Mulane iki sowan ning gone Google sing penting caos hiburan. Alah ngusah. Ora iso. Urung saos hiburan iki engko ana wayahe. Ngono. Nek aku seneng man. Alhamdulillah. Dina iki aku iso melu ngalap berkah meneh. Amin. Neng Dukuh Bugel. Bugel Desa Keben. Keben Khususon sesepuh bini sepuh matur suwun. matur suwun sedaya kemawon. Aku iso melu ngalap berkah kejaba Amin. iku. Piye? Mangke dalu Heeh. disuwuni dangdutan. Dangdutan sik sore. Wah, iya iya. Ketoprak yo apik, gedhe, sone yo penak. Wah, wong manggolo tak akoni yo. Kaya ketoprakmu biyen. Lah ketoprakku malah son aktif kok gol. Ya, Ana ketoprak son aktif. Lah saiki nasibe ketoprakmu piye? Entar sih. Ah. Takok terus ae. Ayo caos hiburan karo dulur-dulur Bugel. Iki sing disenengi sing barek. Sing disenengi sing barek. Mas Rokem kon maju. Ngene lali. Terus kok diwayahno. Weh, tekai, ibak-ibak iki. Ketoke karo Aku mang diaturi parcel kalih beliaunya matur sembah nuwun ning lali asmane. Khususon iki Pak Sukat, Mbah Sukat sing ning Kalimantan. Wah, Kalimantan. Piyayi kene ning nyambut gawene ning Kalimantan. Muga entuk kaya sing akeh. Amin. Selamat sehat. Wah, Wes, Kalimantan. Iki lah aku ya kaget tok. Biasane ra tau lepas iki mau kok lepas. dilepasno. Iya iya. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ibuke garwane Pak Sukat jarene masak. Wah, iki kok Sampean wis mengko dikon mara rono. Mas turun. Mang aku ditelepon kok Kalimantan jare. Mas Sariman kalih Mas Rokim tulung jak mara teng omahe Cek kula. kedoporo man. Ya. Jare wis ngurungi pitik. Matur nuwun Pak. Garwane Pak Matur Sukat nuwun. wis ngurungi pitik. Heeh. Sampean kok nek mara rono jare arep dibeleh. Matur nuwun Pak, matur nuwun. Ndak gage ya dalume kono. Kok do mampir man ya? Nek mampir Ya, baleni jek iki. apa? Emang piye mengamu? Pak Sukat telepon aku. iya. Beliaunya di Kalimantan. Mau sampean wong loro, Iya. mengko sore nek ketoprak rampung kon mara. Sebab garwane wis ngurungi Ngurungi pitik. pitik iya. Kowe nek mara mengko dibeleh. Nah iki lho Gol sing ra penak iki Gol. Ketoke kok ya ora penak ya. Ketake kok ra penak iki Gol. Lah aku arep dipekakak ngono wae piye? Lho kok Lho, bekak lah teko rono engko nek ngurungi pitik, engko nek Sariman rono dibeleh ra modar aku. Ra sida mangan. Ya modar iki dagelane. Oh alah yo. Wong ngendikane iki ya ngono kok. Ketoke cangkemmu keteliyer Gol iki kita. Kok angel ngono. Lah nek ngono ya padha karo garwane Pak Sukat. Pas suka piye? Garwane mau ya wis pesen karo aku. pesen Mas piye? Roki mangke jenengan Pak Mogol, Pak Sariman mampir nggih. Nggih. Anu Pak Mogol niku biasane remenane nopo tak kandhani karo aku. Biasane senengane Pak Mogol ndok dadaran Bu aku. iya, Wah cocok Mas. Mangke mpun kula siapin ndok. Mangke nek Pak Mogol mriku kula dadari. Kok do mampir rono. Engko Pak Mogol dadarne ya. Ora apa-apa. Si apik iki. Ana apa ta? Bojoku anyar jeh cilik jeh ayu mosok aku pe didadar. Ben adil, aku karo Sariman dibeleh kowe didadar. Apik iki. Wis adil to, Mang? Apik. Lah saiki pertanyaane terus ketobrake sing nyekel sapa? Mang? Aku. Acekele aku. Lah kira-kira apa payu? Tak dol sak payune. Nggih matur suwun. Oke. Iki cerita panyuwunan luar biasa. Luar Nggih. biasa Ayo lakone. do nyanyi yuk. Ayo Mas Ndor. Mas Sendur istirahat orangnya kok mesti Ali ngersani. aku, ketok-keton. Wis, muga cepet sehat. Amin, sehat. amin, amin. Semoga tetap lancar. Apa deh? Lancar operasi lancar. sehat. Amin, amin. Selamat sekabiyane. Selamat dunia wal akhirat. Udah. Aku sumpah lho. Aku ki omong salah terus sih Aku piye ya. degel karo Sariman metengku tak kebuk terus, Bu. Masa cangkemku ki kleru terus nek gol. Mas Roki monggo yuk. Ayo, Mas Roki. Nggih, spesial kagem warga masyarakat Bugel. Tambak Romo. Iki lho dulur wedok. Mas. Napa ngersake napa? Katut lanangan.
Iku nggone Sariman. Katut wedokane akeh kok katut lanangan. Lah mogol ya katut wedokan terus kok Wis aku. tak tampa lelakon iki. Ya wis engko diaturi katut lanangan. Mas Rokin sih. Spesial aku tak Ibu-ibu. ngaturi para kaum hawa yang para ibu-ibu. stay. Kita persembahkan satu tembang campur sari terbaru. Cocok. Ada Nirmala. Tak kayane Nirmala ya, Man. Nirmala. Lagi ngetren ya. Wis pokoke digawe santai ketoprak timbari jam 7 pokoke. WM Audio Sembrau Musik. Duk dewa jebul sehono kenyo kang hamangku priyo ben usutya WM Audio coy. Wahyu Manggolo.
Sembrau. Wusi, cocok. Masuk. Ngaturi dulur lanang.